Wis percaya to nek aku iki Anoman ya kakangmu. Wah, ya wis. Aku wis percaya saiki gage kowe lunga. Lho, lah kok sik lunga kepiye? Lagi wae ketemu kok kon lunga. Mergo aku lagi ana pakaryan mbabati alas Wonomarta iki. Oh, Di. Pancene aku sengaja ngadang ning kene iki mergo aku ngeman karo si Adi. Aja mbok bacutke ya, Di, mergo alas iki alas gawat kliwat angker wingit kepati. Aja mbok bacutke ya, Di. Wah, perkara bungah susah tak sandange dhewe. Sumingkira kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babate dhewe alas iki. Wah, Bratasena yen duwe tekad kaya Gunung Waja. Yo. Ning nadyan kepiye wae kowe sedulurku nunggal bayu, Di. Mula yen ana bot karepotane Anoman kudu ngewangi. Yai tak ewangi ya, Di. Tata Kadewisaya Indriaksa Sara Maruta Bawana Gana Margana Bojleng iblis larat padha gegojekan. Lah dalah. Kok dadi negara mertani iki geger kowe ora karuan. Beteng-beteng Baluwerti padha rubuh kabeh. Iki Regi Rawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami krubuhan beteng. Kados pundi menika? Wah, wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu ana ing kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit. Baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, ladalah. Cetana menungsa sing salah gawe. Para wadya kajiman kabeh wae. Lho. Mara kage prepekana menungsa salah gawe iki. Wis ae kendha ayo cok budal cok.
kenal campuh prang samyong dalilir dadet wileting kota Narangkono magawe klarira wang-wang Oh wah lah dalah gawe rusak papan durungku tak kira yen menungso jebul mung wujude kethek putih ayo yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng sapa takon kelawan aku Anoman ya Senggana balik kowe sapa wah iso ngomong jenengmu Anoman ya aku Tumenggung Sapulebu munyuk putih Anoman kowe sing wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo manuta tak bondo tak aturke ratu gustiku sing gawe rusak yaktine dudu aku nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta wah tenan ngerti papan iki dikira alas ngerti yo yen sejatine iki negara kajiman ya negara mertani mbuh ora idep bakune iki alas bakal dibabati nggoyoso negara munyuk elek
sendok kebuk godhong cah sirah. Yanda wangkune Ayo, aja endo. Ora apa-apa. Wah, Idian. Asut, ut. Wah, Idian. Awas, iya. Hati-hati, iya. Wah, yo. Ut. Wah, nyak we. Ece we. Waduh. Wah, Dian. Wah. Lo, ut. Wah, Dian iki. Sas. Ut. Turu. kakangku, aku wis kandha yen aja melu-melu. Mula ngopo kowe melu tumandang malah mung ngregon-ngregoni lakuku. Yo. Ning si Adi kuwi adikku.
sing kudu tak ewangi. Aku ora butuh kowe wangi, tak tandangane dhewe. Lah dalah. Kok ngono to jadi? Ujubku iki niate ngenteng-entengi gaweanmu. Aku wong tuwa wis gelem nyoroh-nyorohke gawean, ngono wae ya ora ketrima. Ya wis, ya wis. Pun Kakang trima seleh, ora melu-melu. Ya mung tak sesuwun muga si Adi tansah jinangkung dening Hyang Agung lan lebda ing karya Di. Mandek kok, Gus. Bujleng iblis lanat padha jig-jigan. Ayo mandek kok Gus ngono babat Wonomarta. Sejatine sing mok babat iki kaendaning negara. Dudu mung wujude lumrah kekayon sak prangkul rong prangkul mok babati bangsat kowe Gus. Ayo ngaku sapa jenengmu? Wah, aku Bratasena bale takon sapa? Jim sapu jagat. Yen kono tak prenggake becik kowe mundura. Wurungna sejamu nggonmu babat Wonomarta. Ana buta cat katon cat ilang mung arep ngendhek lakuku mbalekake nggonku babat Wonomarta. Ayo sumingkir ora bakal sumingkir. Ora gelem minggat giak-lak limpamu idak suwek telakmu.
Ayo. Sambatoe. Yo. Wah, ubah we ora. Yo. Ayo. Wah. Wah. Aduh. Ora kena sombong enteng Bratasena ya. Jajal sepira kadigdayane para jim Wanamarta kowe Bratasena. Ora usah kakean gunem tanpa guna maju idak kowe. Wah. Sumbarmu wah. Ya. Bratasena, tak tamani Jalasutra lempah tak sembah dredran kowe. Lah dalah kena daya kemandenku Jalasutra tampar kencana nglumpruk tanpa daya kowe. Ayo sambata Gus. Ayo maju ngadeka. Ayo. Wah iki aku kena ngopo? Ora tak tinggal mati blosok kowe Bratasena. Iki kena dayane apa? Wah, aku ora iso ora iso musik. Aku ora iso nglawat. Wah, Ibu Kundi, Punta kakangku. Permadi kembar, aku susulen, aku tulungono.
kayon kate upeng angin sumyak swaraning kang rengyan samirana maworiris lumrang kandaning puspita ae ana titi sonya madya ratri raras rumedeng akasa sireping sengguang areka gumantos sing dalu jroning ratri dere wonten ingkang kacarita amung sengguang pratangga pati jumedhul saking Brangwetan parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya wis dupitatas sing kamantyan dewasane nalya gantya kang kawusa wancine wis ngancik gara-gara bumi gonceng mandelong kang langit samudra bocah sumamburat pindha kena para banyune kaya kang gunung lemah pangkama wetu geni katempuing bayu putra ing akasa kumludhuk swara lira gelap sasra kekayon rebakatya ten babati katempuing Bonjoro gara-gara gak Gong Potruk Gong alhamdulillah iki wis tekan gara-gara gara-gara wae wektune jan cepet banget
Heeh, iki jam pira to saiki? Lagi jam Oh, setengah papat. setengah pitu. Iki jam 1 kok. Heeh, wis tekan gara-gara. Wah, kamu kok iki le bubar jam 4. Wah, Ora apa. Jam 3. Jam 2 ki ra apa-apa ya, Kang. gundulmu. Jam 2 ya ora sah no. Jam 3. Jam 3 Terus wis prapat sah. Ha iya, setengah 3. tengah 3. Durung saya. Jam 3 ki wis pas 3 seprapat tengah 4 ngono kuwi. Wis pas kuwi wisan. Pas. Tenan. Ki awak dhewe ning kene dipercaya supaya mayang. Dipercaya ya dipercaya. Ya mayang ngomongnya jatilan. Lah iya to dipercaya to Kang Gareng. Memperingati ulang tahun PTTWC yang ke-44. Larak ngono Kang Gareng. Heeh. Piye Kang Gareng iki nganu isih arep neruske request-requestan apa sing halus-halusan dhisik? Yo leren dhisik. Heran saya Leren terus. sik. Ket mau ki kenceng terus. Kat mau yang dangdut wae. Wis kenceng. Lek ngrumakke meneh. Ngrungokke sekon jero omah ki wajan. Ora iso turu aku. Lah ngopo to, Kang? Dangdut kabeh. Sing halus-halus kaya to. Anu ninggal katresnan lho halus. Ninggal katresnan kok halus. Ninggal katresnan kok halus iki to, Kang? Buka rebab. Buka rebab. Ora usah dangdut ta. Surasane aneh, Kang, wis nganu pamundutane mau request-request. Ya ya ngono ya. Sik apik iki ya ngono kuwi. Leren dhisik. Ket mau kenceng terus kok kaya timun iki mau Lah kenceng. iya kenceng-kenceng terus. Oh iya terus ya kenceng-kenceng kan. Ayo iki Kang Gareng, mbok Kang Gareng ki omong Kang Gareng. Terus. Aku kesel itu. Omong iki aku gundul wis muntuk-muntuk Kang Gareng. Kesel aku terus. Aku mempeng nek aku nyolahke buta iki mau terus. Aja mempeng-mempeng ya Kang Gareng, mengko iso nongkrong karo menyura. Terus. Nah, iso lak ngono kuwi. Pindah. Nyo, kowe kono nyo. Wis kono. Wis. Kowe garenge kon meneng wae wi Kang Gareng. Kono diuturke wae. Wis omong-omongan wong loro biasane Gareng ya meneng wae kok. Meneng bae. Aku arep sing halus-halus sik Sing apa? halus-halus. Lah kuwi Kang Gareng kuwi sing paling tuwa arep ngersake tembang apa kuwi? Halo, ana sing alok. Gareng kok nangis wae Gareng. Ora nangis lho Kang Gareng. Yo, Sing halus-halus. sing halus-halus sik Kang. Milih apa? Arep apa? Iki mau enek request. Request apa? Sing nyawer mau ya. Sing nyawer apa? Sing nyawer mau tak enteni. Tak enteni. Kang nembang, ingkang nyekar sinten? Mbak Ayu. Oh, Mbak Ayu. Tak enteni. Tak enteni iki sing kepiye to? Tak enteni iki sing kepiye tak enteni? Ku tunggu. Ora. Tembange iki sing kepiye ngono lho. Ayo iki ditekoni kok Kang. Reng. Piye tembange iki kepiye sing tak enteni iki? Patet, palet, petot lho. Patet pelok barang. Pelok patet pelok. Yo. Engko iki menyurane barangke wae piye? Ya. Ayo ngono kuwi. Yo. Kiraku kawitan citra Kiranya nadyan
Utuh. layang kina wama ruta ambal hangan teni wasuwe taan teni rasaku ngantuk Wah, jan. Mengentuk saka mburi kelir mau ki pas jejeran mau diulungi rokok 2 bungkus. Lah kok sing siji dijaluk karo sing rebab. Walah. Pahit. siap-siap kelangan pokoke Entek tenan iki. Wingi aku nggawa viper dunak-unekke mergo ora enak. Alasan aku arek mayang sesuk ngundak serak, ngundak watu. Alah. Oh iya. Ayo. Ayo monggo Mbak ayo. Rokok kok ulo. pijer krungu semaya eling yen tak enteni kledang lakae bucahe Tak enteni terus. Enteni, heeh. Tak enteni kok ning kene iki. Tenan. Kaya dienteni kok ya. Melu ngenteni. Anteni aja bonceng aku trim. Alah, Monggo Mbak Ayu. monggo. tak enteni duwite. Ae njaluk sing rebab. Oh. Hah? Oh, mau sing namani sapa? Iki. Oh ya, kuwi hakku berarti. Deleng-eleng. Eling-eling. Eling-eling ora lali. Weh.
Ayo. Inggih. Agam tak enteni. Nyamleng. Nyamleng tenan pokoke. Nyamleng tenan iki. Wah. Pemeneh sing ngrebab bare entuk rokok sak bungkus. Wah. Genah. Wah, Berarti nek rokok sak bungkus ki ha. padha 200 apa? Wah, 200 kepiye? Sok transfer. Nek transfer piro, nek cash piro? Beda-beda ya biasane iki. Isa ana requestan ora to Kang Gareng? Kelingan iki mau. Apa? Oh iya, iki mau. Lho, oke. Dadi ati wis diatur apa urung? Ayo kuwi mau Ah, nyawer. dadi ati. Dadi ati mau ngene ngomah, oh to. Sing manjaki kowe, sing manjaki Kang Gareng kuwi request arep bawa. Mom karangane ya omahe cerak iki terus ngono. Lah iya mau ki WA. Anu ding aku engko tak bawa ya nek ana dadi ati. Oh ya, aku ya ngono. Lah iki kudu nyekel mic saiki. Heeh. Sapa e? Kuwi iki lho iki. Oh iya. Ayo, Ayo, maju. ayo nyekel mic. Nah, Golek mic. nyekel mik. Mic. Mic aku ya gelem. Kowe Manyu. pokoke moh. Nyekel mik. Lah kuwi. Wah jan suarane aku kuwi Jan apik. anu wae, tergila-gila. Ya dalang iki. Lah iya. Dalang. Suarane jan apik tenan ya. Kowe rasa melu-melu. Kok njuk melu-melu. Heeh. Ya, Ayo, Abimanyu. Isik Hati-hati. Terus sik nembang sapa iki, Kang? nyanyuwun Mbak Agnes. Ah, Mbak Agnes, nggih. Hati-hati. Piye diduetke apa piye? Ah, Diduetke Ngadeg. kudu ngadeg. ngadeg. Iso ngadeg ora? Bisa ngadeg ora kowe? Ayo kayak ngadeg Yo. yuk. Ayo Mas Abimanyu, ngadeg Ayo. Mas. Ngadeg Mas Bimanyu ngadeg. Nggih. Anu. Mbak Agnes digandeng. Oh, gandeng kita. Nah. Ayo. Ayo. Ayo Abimanyu. Bapakmu nonton ora bapakmu? Apa arep njaluk di spoti? Bapak. Oh mameng ngono kuwi. Ayo. Omahe Mak. Ngik Rono wis tekan omahe. Ah. Tak foto tak kirim ke jangmu. Tak foto lho iki. Tak screenshot engko ning YouTube. Tak kirim ke Bu Bos. Kapan meneh aku iso ngarapi? Yo, Ayo. Ayo kek bawani Mas Abimanyu. Sik men dialog iki. Oh, men anu omong-omongan ayo. Piye iki aku lek mosok Kang Mas ngono kuwi. Heeh. Ayo. Kula kademen, Pak. Ayo ngene iki terus ora adem. Wis to, kene tak Nek ngono kuwi engko butuh anget, kehangatan. soy butuh anget, kehangatan anget, apa piye? ya. Padake apa aku kok kaya gilani tenan to? Sini Lah ya niku ki to. jane iki wedi karo wong wedok kok. Gah aku. Ora dian wedok kok kuncene. Dodo ora dian wedok kowe. Mboten, Pak. Sini-sini cah bagus. Nyedak marang Kang Mbok. Nah, weh nyerak. Anget-anget nyu, santai wae to. Heeh. Iya iya diajeng. Ayo, diwangi. Iya, diajeng ngono. Ayo, iya, diamputno. Ayo. Yuk. Kayak dibawani yo Mas Abimanyu. Kekarane wong akrami. Lho to, masuk. Iya, iya. Dudu bondo. Dudu. Piye to Rasa iki? nganggo H. Rasa nganggo H Mas Kok Abimanyu. kayak dudu ya? Dudu. Bondo dudu rup. Ketok nek ora njawani mengko Mas Abimanyu. Kayaknya ya dalang iki lho. Dalang. Trah Dalang. dalang. Rah dalang nih. Dalang lho. Tutu Nah. bondo tutu rupa. Ceh cengkoke. Apik. Ngedeni cengkok. Hei, iki kira sah dicekeli ra ilang. ora Ora wis ilang nek iki. mabur, ora. Gegek wis ngadeg wis. Ngolet-ngolet ki ngopo to kowe iki? Apa butuh bantuan? Apa wae kuwi? Diwangi nyekel, Pak.
Pringas-pringis. Ora sembodo karo ning buriku mau bengak-bengok. Udut iki rene. Gorene udut. Tunggahke pringas-pringis. Yo lanjut yo. Baget Iya, lho toh. sing getar nganti ngene-ngene. Lah yo ngetutke cengkoke kok yo. Senengane tenan. Wah, Cengkoke Rekso. angel lho. Apa? Cengkoke angel lho. Nganti mubeng. Piye? Walah. Nembang. Eh? Nembang. Bisa nembang. Iya dadah. Duet-duet. Duet. Heeh, bukake Mbak, Ah, bukake. nganggo cakepan. Nganggo cakepan. Ora usah digocak-goceki. Bisa digoceki wis anteng. Kameranya di sana, Dek ya. Loh, Nanti kalau kamerane. nggak kuat lambaikan tangan. Nah, Ora kuat berarti. Ndak kuat nyambat gading kuat. sapa sik? Heh? Derek, Pak. Apa? Sapa sik? Derek. Ora derek milih sapa sik. Sanes bulik. Niki Mama. Weh. Mama Agnes. Mama gedang. Pak. Nggih, matur nuwun nggih, matur nuwun nggih. Mas Abimanyu. Oh, tasih ajeng nganu nembang le. Mboten. Nggih, Pun. Nika ingkang setunggaling nggih purun. Nggih. Oh nggih. Matur suwun, Pak. Nggih. Terus makake Nuwun, kancane. nggih. Kula tratapan iki. Nggih. Ngopo teratapan rapopo. Aku wis jinak Ya padahal. harus sama mama. Sampun nggih. Nggih, Mbak Sembah nuwun, Mbak Sembah Agnes. nuwun. Hati-hati wis dipinangani. Hati. Wah, Jan. Saiki arep nembang apa? Apa isih ono request wis ora to wis entek to? Wis ora, manut kowe arep apa? Ora, kowe wae, Kong. Aku wis kok. Aku wis hati-hati iki mau kok. Aku wis kok. Apa? Aku wis hati-hati kok. Aku wis hati-hati. Iki ora ono sing gelem ngakoni, ora ono sing gelem nembang meneh napa Kang Gareng? Wah, apa ya? Aku ya bingung nih. Slendro. Apa ya? Heeh. Jane Sik. manyu iki kan. Kuwi aku pengen Wah, Lintang Asmara. ae Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nyewa keyboard. Ya. Ah, anu ae. Apa Kang Gareng? Bintang tamune iki cek tekan rampung iki. Oh, apa? Heeh. Oh iya ding Kang Gareng. Ayo. Dijumenengke Mbak Tatin ki nganu wis Anu wae. Mbak Tatin, Mbak Elisa karo sing rebab gayeng kuwi. iki. Wis entuk udut tak bungkus kok ora sah. Ayo kudu. Kuwi dienggo stok rong dina e. Garis dina. Yo, Ayo. di sepati ora? Oh, gara-gara iki. Celuk wae, kok celuken. Celok apa? Om. Wis jare diceluk Surup Surya. Iya, yo. Dar. Surup Surya. Ya, ini bintang tamu limbukan goro-goro. Gara-gara. Sudah Saya- ngenjang. Ngenjang. Jangan. Oh ya sudah pagi. Sudah pagi Udah nih. pagi loh Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Sing siji medeni ya, guys.
Sapa? Sule ngematke wis sini sih. Aku ngematke sapa? Ngematke aku mau kok. Ora ya. Sedilit mingan. Cedilit. Aku ora ngematake kok, aku wedi aku. Lah iya, aku ya wedi. Matake. Kenapa takut? Wedi aku soalnya ya wis ngerti dhewe. Ngerti apa? Anu Mbak, Om Keswan digawe kon munggah. Nah, toh. Wis cetha lho lek ngomong ket imbukan durung mari tekan saiki. Rawari. Piye men? Ora aku ngene Om Keswan dikon munggah. Ngono kuwi kok. Oh. Om Keswan. Oh alah. Oh. Monggo Mas Keswan. Yo, Yo, sambat. Gareng Bambang Lipura. Yo. Yo. Ya. Yo. Sane patenono. Wis wangun ya. Wah, wis wangun. Wis wangun. Wong ngene paita nekat ngene iki kok. Wong ngene ra nekat ra iso mangan. Bener. Piye Mas iki kan ngapa iki? Dawuh napa? Iki lho ana Pak De Putra Tigari Gino Bolode Bolode iki WA. Ya. Lek Pak De kangen ulo tampar suanteni Mbak Elisa. Ah, kuwi wis ana hubungane karo wong lanang. Wes ora iso joget. Ya ana. Ana wae, digawe ana. Ora ana digawe ana. Ana. Rokok sebungkus pitukane mengkis-mengkis. Lah. Oh alah, Ding. Ya kene balekke. Aja. Kene. Wis tak udut Enak to? Nak. Telu siji. Siawe mungkin tenan iki aku lis. Mbak Tatin. Pripun, Mas? Ini Cahyu. Salah kok dadak langsung ngerangkul barang iki arep ngapa? Arep ngopo? Ora apa-apa, Mas. Kangen.
Kowe iki jane niat ngejak ora tiwas kene wis gelem malah diculke. Anak mburi kono sik gereng e. Ya nek wis nang panggung iki rasa mikir bojo. Ya. Wah, penonton. Kan sing profesional. Ya, Bojone dem-dem barang wis dianggep rano. Wis, penting bojoku ki apa-apa aku ki iso menghasilkan ki wis seneng. Nah, Bukan cara piye. dadi nek wis ngomong apa-apa iso menghasilkan wis seneng berarti Seneng. sok bayarane dinake bojone. Oh tak keke, aku ki wong lanang tak bayarku tak keke bojoku Mas. Lah iya lah ngono. Lah iya, wong lanang ki tanggung jawab ya. Ah, kudu tanggung. Menafkahi. Menafkahi. Nafkahi. Heeh, kowe iki kudu sinau kaya almarhum pakmu karo kanca wiyaga sing gemati. Bapakmu kae biyen anggere kanca wiyaga sik do kesusahan, njaluk mesti dikeki. Ah iya. Saiki mula saiki do kowe sinau ngekeki kanca-kanca. Wah. Tenan kuwi. Sinau ae ya sinau lomo. Kok Mas Gadeng kok delek-delek ngapa Mas? Lah ya ngrasake bakal kelangan Ra apa-apa Mas dieklaske. Lah iya. Besok tuku meneh ngono ya Mas. Di sekolah wae saiki nggawa asisten barang. Asisten pihak pribadi. Untung ra cerak aku, Mbak. Aja cerak kae, aja. Rakot. Sikat aku. Tenan lho kae. Sapa-sapa? Aja, wis ora usah dibaleni Om sing ngono kuwi Om. Ora, Mas. Isih SMA lho, isih kelas 2. Mau SMA. Ora aneh-aneh. Wis gedhe SMA. Urung ana 18 tahun. Kasus neh engko. Kowe ngapa, Ron?